Yai anak kita sakti kanggo srana yenira asok mamingko manusa sate yapi perhatian. Mereka assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula nyuwun keplaipun. Sebelah sini tepuk tangannya mana dong? Sebelah depan. Sisih tengen. Nah, alah ora kompak sisih tengen. Nah, wis ngantek kodoro dikeploki. Mas Jarot. Dalem. Aku ki gumun lho. Lah ngopo? Semene mbane namake kene tok. Walah ndlogok. Tontonanmu ki nang kene Nur. Aku yo gumun Nur wong semene mbane dok madepe ngulon kabeh. Ngulon apa ngandike? Pak Wardi. Ya. Sama kita. Berisan sik. Madhep endi kan? Pak, mriko niku pundi, Pak? Kidul. Kilen, Pak. Wong ketarane ra tau salat. Ngendi kono? Nika kilen. Cedake ngendi? Sedake kidul. Lah ya bener to. Oh, sedake kidul to, Pak? Iya. Kidul kae apa? Manuk bolong dewa. Panganane apa? Onde Jawa. Ayo para kanca. Mring agama luwe sampurna yen berjamaah. Apik iki malaginya. Apik kula ki kangen simahan. Mas Jarot, Mbak Nurli. Nggih. Ngaturaken sugeng dawuh menika ingkang lenggah Bapak Rois, Bapak saking Banser, Bapak RT, Bapak RW, tokoh masyarakat sak pedusunan Kamal. Nun sewu untuk sedongan diwaca aku ora pas maca nggih. Terima kasih, ucapan terima kasih. Sek-sek rap.
Pak Wardi wingi juga gula karo teh rong dibayar. Terima kasih. Tulisan Mas Edi. Terima kasih kepada log panggilan ya sudah dihapus. Ora diwaca to Pak iki sing log panggilan sudah dihapus. Oh, ora to Mas, ora diwaca. Ya, menika ngaturaken matur sembah nuwun dumateng support acara. Yang pertama Bapak, menika wonten Heri Nugroho SS. Bapak Heri. Oh, Bapak. Oh, menika tesih niki nulis kula setani tesih nen, Pak. Oh, Bapak. Bapak Heri kamu. Oh, dereng kamu. Oh, iya. Bapak Heri. Menika wonten Freenet. Freenet ada enggak? Oh, dibantunya aku Nur. Yang ketiga Bapak Tirto Nugroho. Yang keempat Nevan Audio Sound System atur sembah nuwun. Yang ke Patmo Nos Event Organizer dan juga warga masyarakat Kamal. Tepuk tangan. Mas Jarot. Halo. Wonten ing dalu menika Nggih. tanggap warsa. Nggih. Ulang tahun Angka kaping pinten, Pak? 17. Oh, 17. Jadilan Suro Yudawana. Jadi aku ki ketok wong. Berarti pun sepuh nggih, Pak. Pun nggih. Kula dereng lair niki pun ngrembaka. Ngaturaken matur sembah nuwun kakung derek ajaran anggenipun kula kiprah nggih. Matur sembah nuwun. Kok. Napa, Pak? Napa-napa purun. Derek gedungo nggih, Pak. Mugi-mugi kagem Suro Yudawana menika mengeti tanggap warsa kaping 17 mugi-mugi sansaya ngrembaka. Amin. Anggenipun damel komunitas saged kompak dados tulodo kesenian wonten ing Kamal lan sakiwa tengenipun. Mas Muga-muga sidene tetep iki. Kosek, kan. Jalan paling apik endi? Suro Yudawana. Mardane Ngajak aku karo kowe. Terus dagelane nuli ket ngantek mungkuk ngono kuwi. Sok tebak apa pan iki? Kasih gembala. Pokoknya tetap bertiga. Mereka wonten pengumuman. Apalagi? Nah, binjang tanggal 8 Januari Suro Yudawana beber malih pentas malih wonten tlatah Kamal RT pinten? RT kali. Oh, ketoke nganggo sapa ngono nek kene. Ngapunten Mas, kula mboten saged beres. Ora apa-apa sing penting kowe ketut. HPL. Nggih. Oh, HPL. Nurli HPL. Nurli Pak. Nurli HPL. Nggih, monggo. Lagi telung sasi kon HP. Para pamirsa Sukresna Budaya ampun kesupen binjang tanggal 8 Suro Yudawana beber malih kawi pentas malih wonten tlatah RT kalih Dusun Kamal. Nggih matur nuwun tasih maturane kok iki laris. Muga-muga taun sing arep sesuk niku saya laris. Amin. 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 Besok ngajak Mas Jarot. Aduh. Ya, ngajak ngarit. Oh, tidak meong. Pak nyanyi yuk, Pak. Ya, ayo. Lagunya apa dari teman-teman? Boleh. Mangu. Oh ya, boleh monggo. Suro Yudawana, sikat yo. Sikat Mas. Mas Kumambang. Kemudian juga itu binu-binu tak jak terus iki. Aku ngerteni kamu walah yo akeh. Yo sapa? Aku Mbak Wardi. Heeh, iki juga sapa iki? Mbak Wardi. Sudah kamu lah. Iya. Sudah temen.
Mas Jarot, Halo. untuk ngundang Mbak Nur lu apa lho? Lah pripun, Pak? Wong ayu ngundang aku yang ngene Gusti. Mbak Nurli niku sanes lencer kuning, Lah, Pak. piye? Lencer sembagi. Nggih ta, Bu? Leres ta, Bu? Nah, Saiki sing brejani janji sapa? Janji nganggo ireng mbok. Aku nganggo ireng lho. nek ngene iki bayarane beda dhewe. 150 tekan jonge. Iya. Ya ora nesu ngono kuwi. Rene ora nesu rene. Rene yo Kuwi kan zaman berjuang, Mbak. kaya taping gunung. Kuwi kan zaman berjuang. Mbak Nurli, dalu menika kerawan Mbah Permadi rawuh. Engkau pundi menika? Yang Permadi. Sebut ngapa? Lagi alam-alam. Lagi arisan IDT cah. Lagi alam-alam. Arisan IDT Dasa Wisma. Pokoknya saya kenali Apine Debro piye to jenengan ki, Waduh? Aku Kamu ketua LPMP, Mas. nek Nur niku ketua BMKG. Apa kuwi? Badan Meteorologi Bencana kae lho, Des. Aku kata Kara. Ayo. Ayo dibacoke. Cindingane, Mas. Gledang kaya teko prayoto Gejakmu tugel. Iya. Aku ngeteni kamu, ayo ngenteni mune maju jadi mutangsa sunipan jroning kalbu aku semua aku Main. Ini Pak Wardi. Main. Dun. Main Pak Wardi main. Ayo, ganti kowe Nur besengek. Nur ki apa to tegese Nur li Cahaya. apa? Nur kuwi Cahaya. li Sak ketemu nih. berarti cahaya sak ketemune nek wedok Lain. nek lanang Lain. walah ngono. Breng. Ono penyanyi kok kebiyen ya tetep ajek lho seneng ranake. Cerit. Ayo Yo bangkit. digongke. Sampai saya paringan ki. Kowe Wah, nek lu mau kono kuwi.
Ayo bantu Sepiro kita. Mas Wisnu. Pak meniki mati. Bu. Kuwi nu jebulana wilah kuwi nu. Kledang kledang kae teko pranyata jadine jane citra Yo, ikut bapak Cici. Yo kali yo. yo kondur Soka melempar Manggis ku lempar Manggaku dapat Ku coba melamar gadis Gadis ku lamar Jadi daku dapat Yuk